Kumalasari, ada Silvi Kumalasari. Angsa wis kadangan kula ngenteni tiga labuh tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas opo kudune Kang Aku cinta padamu, orang iro lemes kaset tekaku. Cepet kowe, wes ono sing duwe. Cahyo Aku bingung, kok ngene. kayak karo kowe ya. Ayo Mas Bah. Mana janji dan tresnamu iki kudu tresna sehidup semati. Pengen anduweni sewu cara bakal takoni. Mong sawiji sing tansah kudu sabar lan klaten nganteni. Kono yo bareng tetunggo angelun marang dewa tresno. Jalan silang. Wis kadangan kula ngenteni tiga labuh tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas apa kudune Kang Sayang, aku cinta padamu. Kira yen wis kaset tekaku. ora masalah. Cepet kowe, Aku bingung kok ngene jadine. yo mana janji dan setiamu ini kudu tresna sehidup semati. Pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Dadi sing tansah tak gawe kudu sabar lan klaten ngenteni. Yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang dewa tresno. Nyuwun marang Dewa Tresno. Boleh minta tepuk tangannya buat Mas Rahmat.